Kita tele Sukri Jazz. Rajin timen nyapu. Kri. Sing apa kowe, Kri? Sing apa? Ndi? Rajine ya Allah. Bujang, iku kucingnya sing apa kuwi? Kuwi. Angel lawan. Mau sekolah kowe, Kri? Tebene Bali. Di Bali, ora mancing. Ora. Terus ke Sumarah anu kota barang. Ngresiki sawang. Sawang. Mau mancing karo Anam. Ora. Kucingnya si anu, Jess, honeymoon. Lain. Teko gasik anune sekolah Bali ini. Hah? Gasik Bali ini sekolahnya. Bali jam 12. Merolas. Mau mlebu awan. Mlebu isu aku. Oh, isu. Lutisan yuk. Lutisan. Mene Umi. Kayak rame kok. Iku entok ke Sukri. Oh. Iku tuku bibitan. Bibit anakan kene di 10 wis nang kandang 14 apa ya? Oh, tuku anu apa jenenge? Cilik, cilik, anak cilik. Kayak bibit cilik kae. Lembok pingin gawe kandang anu Sukri. Kandang lagi kan gawe kandang rapet cipet. Iki nang isine kandange. Eneng. Lah ndi ora ben iki suarane. Piye? Cilik. Oh, panasen. Iku tembe tuku berarti. Heeh. Ambil rong dina apa ya rumah ya? Pirang ewan wis 10 ewan. Iya ora oleh wong Ora oleh? wis 14 apa 200 telu. 200 telu. Heeh. Mbaknya full dedak apa karo campur campur ke anu eceng. Campur. Oh, sepur. Habis ya. Makanya ya. Makanya habis nih. Itu ambil tuh di kasih bu. Iki meri yo Jess yo anu tuku bibitan ku gedekne didol. Lumayan lho Jess. Kadang empane campur eceng gondok. Hari. Ana jambu, eneng pelem, temon. Lumayan tekan. Bumbunya orang ini gawe mending. Pak Is. Mau Lis. Ini lombok semangat tepel kayak orang Jawa. Pak Is kan udah mulai nyanyi. Orang sadar. Orang sadar. Terus ada dia kan. Lah kok nang desa sampai cepet temen disuguhi apa? Hah? Jeput kae mak. Lah iki karat gorengan. Ya Allah ayune Allah. Hah? Ayune jane Allah. Heeh, gue nang kono. Ya Allah, ayune. Ini kok ora diakui dadi wong bumi ratu. Anu bagi-bagi pecel lele. Tes is. Bagi-bagi pecel lele. Kowe kan sing nyidam rene. Iki anak lanang. Sing cilik dhewe. Iku lho gawe omah nang kene. Heeh, untuk omah. Tempat kerja. Oh, wis ketara ngono ya positif lanang. Ini ada bunyinya, ada telur nih. Yang kok kayak gini. Dari ini olang ngono. Kalau akhirnya dilarang. Iya, terus aku ngomong ini, aku lebih itu jadwalnya pas kamu tak
Ada ngesuk ya aku wis ngesuk ya wis lah ngesuk mrene awan aku tapi ora iso bisa aku nek digeser di mesene iso enggak enggak Diam-diam menyuting ternyata. apa enggak anak papa tahu-tahu Atau kebo-keboan. enggak pernah iki pokoknya bismillah wae didoani dhewe duwe desa Nambani arep ngrasake sing lanang ngamu ribut ya kuwi mbasan dia anak saka pertama tekan iku ora tau mergone apa aku kesel ngurusi anak dhek kesel dagang kan gemuruhnya masalah Wah, Mas Faiz winginane ketoron imus banget iki pengantenan. Sing ketoro imus. iki resik yo resik banget aku nembe Iki pikirane ruwet soalé. Duite akeh kok, tapi kan bojone Rona rene waduh ora ngeloni bojo. Bengi kudune enggak cuma anak muda guys tapi juga itu liatin tuh ya banget toh. Kowe nek foto iki banget ya. Aku orang bola mek dulu apa diskon ya? Sesung lamur kaya Mas Arga kae pangan terus anggap pacar bujang. makan bayar kan Anggap pacar bujang. balik itu harus status mbak Kalau fokus nang bumi ratu ya titik-titik aneh banget kayak iki statusnya. Oh, ngantek titik-titik pokoknya. apa itu Tepung. Ayo penak-penak pakai kowe. Kayak nang wetan. Ini bapaknya neng. orang kerja mas aku ngundang panggilan nang Pemda Pemda. itu Ya aku langsung buka statusmu kan. Iki ya langsung buka status. Aku ini orang tuh pak jarane. orang tuh pak Udah tas. Itu budi. Angkat orang ngerti lho. padahal nek tuku aku ora dibayar sih mas Sang orang ngerti nih. Ternyata tetangga sebelah, tetangga idola deh. Tetangga idola nih ini. apa Tetangga idola nih ini. ya wong cerdas Heeh. wong sik langsung iki pae kira terima kasih bulan gaji Ora, ujane tekan kono April, mulai aku ora nenyo. Ngalih tua apa ngalih nom? Mulai tua lah ngapain. nek sing bojo Mending wanen. Iya sih butuh kena foto ya betul. Mati. Tua lah tiga anu kae kok makan anake wong yo. Mikir kenapa. Orang berpikir anak ibu. Mama ayo. Tuhan itu sepesane. Pekiris. Aneh, mau mati. Rokok ini. Uang kantoran guys. Sembako. Lima, si lima wae. aku dibalik Malah turun derajat. 4, 5, 6. Ya. Pitu. kayaknya turah loh 8. Lek Siti, rene. Nggih. Bagi-bagi duit iki siji. turah ditambahin Oh, nih tambahi ana aku sih duit, wis Mas. kayak kelas 10 Iki arep mbok tuku. Gula, Lek Siti, aku surah 20.000. ya pas ke pas lah Ora usah mangas sing arep duit. Sepuluh dikaja, Ojo. 5.000 kae. Aku ya 5.000. Ngono kuwi. Aku ya Wis 5.000. nek selawewu Aku dadi aku 5.000. kuwi. Nah, Lek Siti 5.000. Gula Bang. iki aku 5.000. Kowe iki rasa lagi amanah karo amanah wong sing gak duit sing tua 10.000 sing cilik 5.000 Nah, hitung ya. Iki 75.000. Buat kompone piro? Hitung. itu gel Piro lu 4 mau. Rika aja dihitung. Songo Lek Siti. Kudune sampur 5 kan ora ya. Iki pur 7.000. cari kalau itu Salah wae mau. Oh, salah hitung ya. Rika aja dihitung. Sesuai ho. Duit piye? Lukis malah dibayar. boleh ya bang ya Oh, kalian ya Kayak kok kenal. konco Buat dari sekolah.